Mbak miring ulun kapoko risan ngamur pengerat mringsahanan ingkang mringkanan sihing asih oh mawakoko kang sawegung Masiring telahan iwang kanan mamuju henwang Namastu Purama Sidhem Om Namastu Silap Mring Hyang Jagat Karana Sirang Tundha kasisaning bisana Sana sinambung langene mila pestu maksih lestantun lampahe Buddha sinandur tutur katilutul-tulap Purarading Maradya Winusita ngopo pramene Neskara pinardi tameng loto mangke tekap pasaraning Gundita tawung renggeng maralambang matumpo-tumpo marmo manggang panggunggung sang murwengkata sekebyar dumadining Mayang Purwa purwakaning kandha ilahan nututing basa duwe krungu musrasa yen nanas kaya karaos mulat sarirang rasa wandi uruhing diri rasa remung sang rumang sandi lir jalma ilung kaca jarweh wis rinakup jang carita becik wis gemelar jroning makliran iki jatine amriksane pagelaran ing wit Purwa Surya Candra ndarumyang kartika wis kinurba kodrating kawasa sahari ratri angitri bawana prawateking duksina gelir gemanti teman dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad redunglan mangkar tumangkar wisine rambun kaya jawah pating krembah dadi padhang kutu-kutu kalang atoga burun wono miyang burun toya dadi branang tanpa wicalan padhang tramangan Senari Sang Hyang Retnawi inggih ngarsa merbawani jagat mungging jagat wetan tuk mengup-mengup mungging kalingan bukir abang perangkah lamun kang sayang dilan-dilata bumi saya tahu semurup Sang Hyang Aruka katon sang blakanan kirining abang ismu jenar kaperbawan Senari Sang Hyang Basanta tanemtu katon ijo ruyu-ruyu wangku guring biru moyo-moyo pucing gunung ketemulan gedanu kasil ring Marabancana lenggat lenggut nganti kaya gerung Mangkutra Mega tanah tangis dangu seleng kamlo tasih delen wasanga piye buka arep tegal sawahe anglu ursula tanana pedotes nampi sendonan sidenan pikul karo une mangkiring raja kayane samana pirembagan Samara Wangi Sang Hyang Aruka saya dangu sejinggil
wis katon sinaring jagat meluk dening papan lor kidul-wetan kulon. Sinaring jagat kang sami ora Banyudara Butejo rebut kekuwung parendri tatanan kang amadhan kukuwing praja. Negari ing Sela Bentar. Nggih negari ing Sela Mira. Puniki kari 100 tanah tunggal 1000 jangkep kinegara kula negari ing Sela Bentar. Dumadi saking puluh-puluh banjaran sinar sapan kaya benawi pinampi ombak samudra. Binang langut kang tanpa pagut. Pegane kemangal kapantuk ruting Cakrawala. Maneh-maneh cakring pewisik sawane kineping jurang corong kinepung gosirung kinarya susuing peksi lawet lan jarang burung. Wonten ugi pasisiran ter sasana jembar kebeganing pasir gemelaring garis pinggir. Tanem tuhang rembuyuk royo-royo karang gedri ruwir-ruwir ana kelapa bumi subur wasiden mawur satengah tinandur mangertu mangkal kawuryan dadi. Gunung-gunung bepanjan nang sang langit lenggak-lenggok lambai pici mijil saking sendang-sendang mening dirtani. Ilene pinara para planet kampi waduk bendung-bendung kinarya ilene sawah yang pategalaning nara kesma. Kok kalemanguling petani bebasan datan ana bumi sajeng Kanjeng Sela. Sedaya tinanduran kang para kawipan Dewari Silanggara Warsa Brandaya Lukmi sari kang pinangku Pradewi. Pategalan kupul wijang kang arep buyu gedhongane rambe kowe nganti kaya panglung-panglung wiwitane. Polo kemendem, polo kusimpar, polo kumantung sadotanku jiwa jinawi. Tukulan kang maweh sarasane diri. Ingon-ingon raja kaya itik iwen sansaya ngrembaka. Lamun mbang glaring mangunan, amun manci sarap surya. Sawyang mulih marang kandhange dhewe-dhewe. Tatanan carane kandhang nggo nanjing palang, lebet tebih saking tindak Dursala Tuti. Sambil sayog saka kati akare luhuring nusa bangsa. Tuwin negari Sela Bentar. Wono kuwi bange gunung angguru nusa mereh lestari. Runtung-murun ratu merah sadu dadi guru-guru kanang lingkungan langkung-langkung lamun to tinaliti sampun samet ing sesanggepan sepen tebih saking tindak sansaya sinansaya wada winada ananing mau masinamatan daya dinayan suci-suci mapan sejatun jejibaan yang minuji temah mawujud manunggaling cipta rasa karsa ambabar karya. Daging binasaken negari ing Sela Bentar nalika semana gimancik marang jaman Cana. Panjang punjung masir pamukula jinawi kepari pakarta tata Turaharja. Dasarnya negara kang gedhe bore padhang jangate dur kukuse tur tato kuncarane. Tur tekasis ring manca praja. Ha, sinten to wau? Ingkang asta pusarane ngadil bangsa negari ing Sela Bentar. Menanging nyoden ucap nudosa namaning Sang Nata Dasa arane 10 nama wis mestani jejuluk Sang Nata Prabu Asmara Dewa. Nalindra wanguning bumi ingkang njejekaken kautaman sajuga lenggah madaning damar wisana. Sampe babon mumpul madani sinasapan lisawangi jebat kesuri kondori ambabar arum tumugi sanjawining masewakan. Binayang-bayang sang jaring para apsara apsari mban jedri ingkang sampun manggung ketanggung Joko paloro-loro ingkang samya ngambil macaring keprabon. Kawis tinggal sawanipun sanggana menung tetunggaling praja negari Sela Bentar. Mewana Yaka Punggawa Rangkanata negari Sela Bentar. Anggih menika to Ranira. Pepating Sela Bentar aran Patih Wasisa Praja. Nalika semanten gambar mlebar mandhegani sangya para kawula ingkang samya siba mewah wadyabala saking negari Sela Bentar. Ampak-ampak sinebleng maruta ganjangan temasena sinapu dening Sarati Sakiwang ngarep ingkang nedheng manjeng. Manjur telenging bengi nalika semanten nampi rawipun Pandhita Sukalima Sang Topo Gawandurna ya Sang Resi Kumbaya Sang Baratwaja putra kadharaken teng manduri Sang Prabu Baladewa. Dadung mangguling wijining pandika Sang Prabu Asmara Dewa ingkang dereng kababaring lisan.
Sekar Satwa Lontangan Deko emas-emas turut ing langit Sritinon neng pasewakan busana ma
Wis peteng udyono miang pansrah sarwarukma paranggeng mandhe nara wata Obro Prabanya kangsu merat kenyaring teca laliwaran len ki laji siring tadit Wembah kekanda mrek katiuping ruta mando saparan mangambat kungas lamun sira anggeguru kaki hamilya manungsa kang nyata ingkang becik maratabate sarta kawruhing hukum kang ibadah lan ngrangi Sokoro leh wong topo hengang was hamun
mikir pawehing liyan iku pantes kuranana kaki sartane kawruhana jagat pangestu karo wayah tur jagat Hyang Agung. Muga Gusti tansah ngayomi marang kahanan praja lan kawula sak negaring Sela Bentar. Ora mengko dhisik Patih Wasisa Praja Rekyana Patih. Ayo dadake kaget penggalihira sira Patih. Ingsun wiji ana ngarsaning manira Patih Wasisa Praja. Baunut ninggi diwaji sembahan kula. Pengayoman kula wonten ing Madyapada prapting dalahan. Gusti kula sinuwun Prabu Asmara Dewa Jinipun kemareng paduka wanter sabda paduka miji dumateng pisawanipun ingkang abdi kepatihan ing jawi sanget watosing manah pindurun salumba pinanjering alun-alun kumitra caruk maras nanging sareng wonten ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan sinuwun diwaji sembahan kula pengayoman kula ing Madyapada prapting dalahan Gusti kula Sang Rata Kaka Prabu Asmara Dewa Jinipun baunut niki. Ya, kadipan anggon sira ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun marata diake pranata turakite ing kaprajan negara ing Sela Bentar atuna kelawan panjenengan ingsun samendang aja nganti ingkang karemben Patih Wasisa Praja baunut niki menawi padukan dangu bakta turakite ing kaprajan tartentu sadya tan badhe nguji wandi para kawula samya jayeg seka kapti akare luhuring nusa bangsa tuwin muraja negari ing Sela Bentar. Mendhaipun para prajurit ingkang boten kendhat anggenya sami gegladen ulah kridane ngaperang sawanji-wanji praja paduka katempuh marang muka tartentu boten badhe anggepuk unca paduka Gusti kula Sang Nata sinuwun Prabu Asmara Dewa ingkang abdi kepadhan remuk kasawurna putung sumangga kabandhem sinuwun baunut niki gawe bombong lan marem menggaling sun teka jangkep kang dadi aturira Patih Wasisa Praja ora lewat pakaran ingkang utama tindakna selama sing urip baunut Irwin merwengking sampun matung dawuhipun tartentu kula boten badhe suwala namung dereng langsak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumeng kembang abekti kula kunju santa pepodo paduka Gusti kula Sang Nata sinuwun Prabu Asmara Dewa pangayoman kula Madyapada mrapting lahan sinuwun Prabu ing Sela Bentar baunut iki silatur bekti lan panjenengan ingsun gawe bombong ora liwat pangestu ingsun tampanana Patih Wasisa Praja nggih pangestu paduka kepareng nedya kula cancang pucing peni dumawing wijang remketing perdaya saestu ndadosaken cahya nercahya daging rah kanyiwanan sinuwun lan tatanen barisaning para wadyabala jeneng ingsun nedya ambabarake tuwinanem Brahma wigatining pasewakan Patih Wasisa Praja ngislaken dawuh paduka sinuwun Prabu Asmara Dewa tartentu dawuh paduka boten badhe kula selaki sinuwun baunut niki Patih wonten dawuh mengko dhisik para sawetara panjenengan ingsun nganakake pasewakan mbabarake parpatan agung sangjung para kawulaning praja sak negaring Sela Bentar laku teka dadi kaya kejugukan wukir sari klepaning samudra madu penggali ingsun teka ning atase negaring Sela Bentar iki mung negara cilik kumandhang ing praja Sela Bentar durung asih kawentar ning saindenging Nuswa Jawa nanging teka dina iki wektu dina iki kahanan marja negara ing Sela Bentar katon sumunar tejane merga ndak sawang iki ingkang rawuh ana ing praja Sela Bentar ora pangling iki kaya priyagung sing pancen wis kondhang kawentar Patih mungguhmu kepiye waduh nderek bombong nderek bingah mangayu bagya sekethi jemburu ning atasipun kula gendharaken kelawan paduka sinuwun Prabu Asmara Dewa teka tembe sepisan menika
kula ngawuningani praja negaring Sela Bentar sagedipun rawuhi dening Priyagung ingkang pancen luhur bebudanipun. Monggo kadang praptanipun arawipun Priyagung ingkang sampun rawuh wonten sak madaring setinggil pinaturata negari Sela Bentar menika sinipun. Ya, patih nunggu kang prayoga mbah nun sampun boten kirang prayogi sinipun. Kula nuwun sewu Remban. Mbok bilih kula kanggep cumalena matur marang Resa jengandika andangu kelawan rawuh paduka Sang Pinandita wonten praja negaring Sela Bentar. Mbok bilih kepareng sudi mestani, kepareng sudi paring dawuh kelawan ingkang abdi pun asmara dewa. Paduka menika pandhita wingking saking pertapaning pundi, sinten peparapipun Remban menika ugi rawuh Nalendra. Mboten mangling menika Nalendra saking Nuswa Jawa nanging amit sewu kula nate mangertosi pasuryanipun nanging boten mangertosi sinten jejulukipun. Sinuwun lan Penemban kula aturi paring dawuh ingkang tetela kula nedya nganglungaken jangga nelingaken karna Penemban. Oh, kena suwar gembal manyar-manyar duk nang sungkul wana alas dadi wana. Oh, nuwun sewu saderengipun. Wabile kula kanggep lan sangaken kula matur mangersa paduka Sang Sinuwun. Menapa kepara estu saderengipun kula nedya nyuwun priksa. Menapa kepara nyata dinten sakmenika kula sampun sowan wonten kraton negaring Sela Bentar. Nggih, mboten wonten kalih nggih wonten mriki menika adeking kraton ing Sela Bentar Penemban. Oh, menawi ngaten cocok. Cocok kalian menapa ingkang kula padosi. Jalaran nyatanipun kula menika ngibaratipun sampun kekalangan malaya. Ngidri jagat raya wonten bumi Nuswa Jawa menika sampun kula idri sedaya. Kula madosi wonten pundi adeking kraton negaring Sela Bentar. Oh, malah kepara ing sakmangke kula sampun kemareng sowan wonten ngarsa paduka Sinuwun Prabu Asmara Dewa. Nggih, leres mekaten Penemban. Inggih kula ingkang abdi ing Sela Bentar pun Asmara Dewa. Oh, la dalah. Inggih sinuwun. Nuwun sewu. Kula bilih kepareng ing sakmangke supados sekeca anggen kula sak pejagong kalian panjenengan. Kula menawi anjeluk dumateng paduka Sang Sinuwun, kula nyebat mawi sebutan inggih menika anak Prabu Asmara Dewa. Nggih, mboten dados menapa lajeng kula anampi wandangun paduka kanthi asma inggih menika Bapa Penemban. Inggih leres. Nuwun sewu. Panjenengan pandhita saking pundi? Oh, nuwun sewu. Saderengipun mbok pilih sudi mestani dumateng kula. Awan tanpa rupi kula menika pandhita ingkang sampun kondhang monyor-monyor wonten saindenging jagat raya menika sampun sami keberbeken dumateng kumandhangipun asma kula. Nggih. Wabile sudi mestani dhateng kula wingking saking pertapan Isaka Lima. Kula pun Begawan Durna. Wiladala jagat dewa Bathara. Teka bombong penggalih kula. Parsasat kadadene kejugrukan Wukir Sari klepaning Samudra Madu. Teka namung sak negari kula kemawon kerawuhan Pandhita Durna. Nuwun sewu Penemban kepareng kula ngaturaken sembah sumungkem pangabekti kula kunjuk sandhep putu paduka Sang Pinandita. Oh inggih sampun kula tampi dawah sami-sami. Mboten langkung sowan kula ngaturaken pudya pangastawa miwasaran taklim kula mugi kunjuk marang ngarsa paduka anak Prabu Asmara Dewa. Nggih, sampun kula tampi akarya bombong rasa penggalih kula. Penemban Bapa Penemban Durna, kula aturi kasekecaken lenggah sing ngandika Bapa Penemban Durna. Oh, sampun mboten kirang prayogi nggih. Nuwun sewu. Sing ngandika rawuh wonten praja negari ing Sela Bentar. Paduka menika pandhita ing Saka Lima. Inggih, leres. Kula ingkang sampun kondhang monyor-monyor. Nggih. Kula westani kula nuwun sewu ingkang wingking nderekaken kelawan rawuh paduka menika menawi mboten lepat menika Nalendra ing Amarta Prabu Puntadewa. Leres napa mboten? Oh, nuwun sewu. Bener ning mboten bener. Lho, nuwun sewu. Menika ingkang kula kanthi sowan wonten praja negaring Sela Bentar menika sanes kok anak Prabu Puntadewa menika kabar pisan mboten. Lho, lajeng sinten? Inggih menika mboten sanes. Menika tiyang agung ing Mandura. Menika Nalendra ing Mandura. Menika pun anak Prabu Baladewa. Nuwun pangapunten. Tiyang agung ing Mandura Prabu Baladewa. Inggih. Waduh jagat dewa Bathara. Sansaya
bombong mongkok penggalih kula ing atasipun namung sak negari kula teka dipun rawuhi Nalendra Gung Binathara sekti kalintang jayane ngaprang pun Prabu Baladewa. Inggih, monggo dipun dangu dumateng praptanipun anak Prabu Baladewa. Nggih, punemban. Sinuwun sak rawuh paduka sinuwun agung ing Mandura. Kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk sinuwun Prabu Baladewa. Jagat pangestu kala lur jagat Mandhendra Jaladewaku. Sinuwun nuwun sewu amit sewu sadèrèngipun sampun ngantos paduka paring dawuh ingkang kados mekaten sampun ngantos kelangkungi dhumateng tata kamarajan negari Sira Bentar. Nuwun sewu amit sewu sampun ngantos paduka ngaturaken sembah bekti kalawan ingkang abdi Pandura. Nuwun sewu sinuwun. Jalaran paduka menika wong agung, tiyang agung ing Mandura. Kula ugi kedah tansah ngaturaken sembah bekti kula kunjuk marang ngarsa paduka. Oh, lah yaene kok wis do jajan. Nggih. Kudu ngentek-entek edite dhewe-dhewe. Nggih. Mangka urung genah entuk saweran apa ora ki nggo. Awas ora ngisen-isenke. Janji njaluk saweran Pak Wakil Bupati awas kowe. Supreh biasane. Panjenengan niku napa? Apa mboten kok nggih mboten. Kula menika nyawang emban-emban menika ketoke do ayu-ayu. Oh. Ming do gawa wedang kok do ayu-ayu. Ih, mun kajenge kaya Karang Negara Kawentar. Nggih. Nggih. Nanging nuwun sewu menika mboten trep, menika mboten pantes. Lingsem menawi dipun priksani kawula kathah. Lingsem menawi dipun priksani kawula wonten praja sak negaring Sira Bentar menika. Kula rumaos lingsem ning atasipun kula menika namung Nalendra wonten negari Mandura. Nggih, sampun mboten dados menapa kepareng kaprayogaken lenggahipun. Nggih, sampun mboten kirang prayogi. Penemban Bapak Penemban Durna. Sewu-sewu kelepatan kula tadah wadana. Nuwun sewu. Kula nedya ndangu dhumateng rawuh jeng ngandika Bapak Penemban Durna ing Sukalima. Rawuh wonten praja negaring Sira Bentar. Sumengko pengawak bojoro tindak paduka wonten wigatos menapa beburban. Oh, kepareng kula matur wonten ngarsa paduka. Anak Prabu Asmaradewa wonten praja negaring Sira Bentar. Sawu-sawu kalepatan kula diagung mangaksami nyuwun lumebaring sih samudra mangaksama. Nggih, mboten dados menapa kemareng kula aturi paring dawuh. Oh, estunipun sowan kula menika sepisan tetindul dumateng Karaharjan paduka. Anak Prabu Asmaradewa ing negaring Sira Bentar. Nggih, matur sembah nuwun. Nggih. Teka bombong penggalih kula wonten ing nusuwan wonten karsa paduka. Nuwun sewu amit sewu mboten kateges kula ngina dhumateng paduka. Ning atasipun praja negaring Sira Bentar menika namung negari ingkang alit. Jajanipun menika dereng amba kados negari Ngastina menika dereng amba. Taksih negari ingkang alit dereng amba jajan kula. Nggih, dereng amba. Nggih kapan-kapan diambake. Nggih. Jajanipun menika lho diambake. Nggih. Kajengipun wilayahipun menika sansaya amba, sansaya kathah. Nggih. Tartemtu kawula ugi kathah ingkang sami sumuyut mangsa paduka anak Prabu Asmaradewa. Nggih. Lakar kaleresan mekaten. Mugi kemawon taun warsa ing ngajengipun saged mekaten. Ah, nggih. Kula njurung pamuji nggih. Nggih. Nuwun sewu, dene ndung kapangka kalih. Sowan kula nedya nanjehaken dumateng kabar ingkang sampun sumebar warata wonten saindenging Nuswantara pawarta pinatungging Karna pinetampa bakul sinambi wara menapa langkar kaleresan mekaten menapa leres estu menapa kepara nyata bilih paduka anak Prabu Asmaradewa menika kagungan putri ingkang wangi utawi asesilih pun Dewi Asmarawati niku nuwun sewu inggih pancen kepara nyata pancen estu kula gadah anak inggih anak kula wadon inggih menika pun Asmarawati. Oh, menawi ngaten cocok. Menawi ngaten cocok kalian menapa ingkang sampun kula tampi, kelawan menapa pawarta ingkang sampun kula tampi. Jernyatanipun pawarta ingkang kula tampi kabar sing tak tampa. Menika kala wau putra paduka pun Dewi Asmarawati menika nedeng dunggap dewasa. Ngibaratipun kembang menika nembe mekar-mekaripun wekasan kathah kumbang sakathing kumbang ingkang nedya necep dumateng wujuding sekar menika kala wau. Nggih. Salajengipun wonten menapa kenging menapa kula nanjaken dumateng paduka babakan putri paduka inggih menika pun Dewi Asmarawati. Oh, mugi dados ning kamuningan nggih. Sowan kula menika satosipun kula namung nuruti dumateng penanganisipun
putu kula pun Lesmana Mandragumara inggih putra ing Astina atmajanipun anak Prabu Duryudana rikala semanten ingkang gandrung kapiandhem kalian sawijining wanita piyambakipun kula dangu tumuli piyambakipun blaka bilih Lesmana dipun ladosi dening putra Paduka inggih menika pun Dewi Asmarawati gandrung kapiandhem kalian putra Paduka pun Dewi Asmarawati malah piyambakipun sampun sumpah prasetya wonten sak matering penggalipun bilih nedya kelasaken dumateng gesangipun menawi ngantos mboten kasembatan tresnanipun ndhaup palakrama kaliyan ingkang putra pun Dewi Asmarawati kula waleh-waleh menapa nggih gandeng sowan kula menika ngantri kelawan anak Prabu Baladewa waleh-waleh menapa kula namung nedya ngebun-bun ingkang cecawas sonten sowan kula namung badhe ngemis dumateng putra putri Paduka pun Dewi Asmarawati samangke nedya kula suwun kabayanga wonten Prajanegari Ngastina nedya kula dhawuhaken dening putu kula pun Lesmana Mandragumara inggih putra ing Ngastina nuwun sewu nggih menawi samangke Paduka maringaken kula ngaturaken panunggal tanpa bewindan wontenipun mboten dipun maringaken kula nuwun sewu kula nyuwun katrangan gumathok lan ingkang cetha saking Paduka anak Prabu Asmaradewa mekaten nggih nuwun sewu menawi Paduka mboten maringaken ingkang putra pun Dewi Asmarawati ing sakmangke nedya dipun dhawuhaken dening anak kula pun Lesmana Mandragumara menawi sakmangke mboten maringaken nuwun sewu mriku ing sakmangke badhe tuna kawontenan Paduka jelatanipun nuwun sewu Paduka sampun saged ngraketaken antawisipun negaring Sela Bentar kaliyan Prajanegari Ngastina ateges kumandhanging Prajanegari Sela Bentar ing sakmangke tartentu badhe sami kaliyan kumandhangipun asma negari Ngastina nggih jalaran Paduka sampun ndhawuhaken putra saking negari Sela Bentar kaliyan putra saking negari Ngastina monggo kula aturi paring dawuh ingkang tetela kula nyuwun dawuh saking Paduka Sang Sinuhun Prabu Asmaradewa sinuwun leng-leng rambyang dengkang Driya Lirewang Candra katawangan sumu ing ndas kato retan limut kabyarsaning rujet reming triyama nawuh kekuwunging yang wisesa jagat pangestu ora loro jagat penemban kula nuwun sewu mboten ngenten babar pisan bilih anak kula pun Asmarawati dipun kersakaken dening Raden Lesmana Mandragumara prasasat katitene kejugrukan wukir sari klepaning samudra madu penggalih kula ayem bumbung kang tanpa upami nampi dawuh pangandika Paduka Bupuk Prembandurna inggih samangke kula aturi paring dawuh kados pundi anggenipun nedya maringaken ingkang putra dhumateng kula nggih nuwun sewu kepareng saderengipun kula matur ingkang ngembet dhumateng anak kula pun Asmarawati kepareng kula nedya mbabaraken paugeranipun tiyang kakung kaliyan putri ingkang nedya mbangun bale wisma ingkang nedya nglampahi gesang sesarengan wonten ing Madyapada. Nggih, sumangga. Nggih, nuwun sewu. Menawi petanganipun ingkang putra pun Asmaradewa
tiyang ingkang nedya gayuh utawi mbangun katresnan mangun bale wisma menika kedah setunggal nggadahi inggih menika niat. Iye, nuwun sewu. Niat kula kinten ugi sampun putu kula pun Lesmana Mandraguna tartentu pun cetha, pun genah. Pun gumathuk nggadahi niat inggih menika kepengin dhaup kaliyan ingkang putri inggih menika pun Dewi Asmarawati. Nggih. Lah menawi sampun tetelu mekaten ateges calon pinanganten kakung sampun nggadahi niat nedya andhaup dumateng temanten putri utawi anak kula pun Asmarawati nanging kula nuwun sewu menawi ngantos ing sakmangke anak kula pun Asmarawati mboten nggadahi niat utawi gampanganipun utawi cara kasaranipun anak kula pun Asmarawati mboten nggadahi raos tresna kaliyan pun Raden Lesmana Mandrakumara menika ing sakmangke menawi dipun peksakaken malah mboten badhe prayoga kedadosanipun. Jalaran kula nuwun sewu menawi petangan kula ingkang nami tiyang nglampahi tresna. Tresna menika uruping jiwa ingkang suci. Menika jumbuh, menika tukul saking manah lan penggalihipun piyambak-piyambak. Anggenipun sami nglakoni katresnan. Inggih menika tresna menika loro ning atunggal wekasaning sakmangke menawi sampun nggadahi niat lan raos tresna sami tresnanti tresnanan tantentu menawi sakmangke dipun dhaupaken badhe nuwuhaken katentreman awit katentreman menika tukul saking penggalih piyambak-piyambak saking manahipun antawisipun calon temanten kakung kalian calon temanten putri. Nggih lajeng ingkang angka kalih tiyang ingkang nedya nggadahi katresnan utawi nedya nglampahi mangun bale wisma dhaup palakrama menika kedah nggadahi ingkang naminipun inggih menika pun tekad. Tekad? Inggih. Nuwun sewu, menawi tekad putu kula pun Lesmana Mandraguna ugi sampun nggadahi tekad. Jernyatanipun piyambakipun kala wingi sampun nyewa tendra kaliyan sound system. Menika ateges sampun badhe inggih menika mengku garwa dumateng ingkang putra pun Dewi Asmarawati. Kantun samangke nengga keputusan saking Paduka Prabu Asmaradewa. Nggih. Nggih kala wingi sampun nyewa tos item. Nggih. 7 dina 7 bengi pun dangdutan nika wingi. Pamflete nggih pun dipasang. Saksikanlah dan hadiri pernikahan Lesmana Mandraguna kalian Dewi Asmarawati. Niku kirangipun napa nggih? Kirangipun napa? Inggih nuwun sewu. Menawi mekaten kula ugi sampun nderek bombong nang ingkang angka 3 menawi menika ingkang tansah dipun gondheli menika ingkang tansah kedah dipun gatosaken awit menika ingkang dados pancatan anggenipun calon temanten kakung lan putri nedya nglampahi dhaup palakrama. Inggih napa? Inggih menika pinanganten kakung kalian pinanganten putri kedah nggadahi paugeran inggih menika ingkang dipun westanipun kenceng. Lho. Sing kenceng nawane. Lho, nuwun sewu. Anggenipun sampun nglampahi bebrayan agung menika lho. Ingkang kula westani kenceng menika mboten mendha saka pangrerempa pacoban kados punapa kemawon menawi sampun tresnanti tresnanan mboten saged uwal saking temanten kakung utawi saking temanten putri. Contonipun? Inggih, contonipun inggih menika temanten kakung menawi sampun kepareng dhaup kalian temanten putri, temanten kakung boten kenging nyawang wong wadon sanesipun. Moh nuwun sewu. Menawi Lesmana mriku mboten mungkin, nek ngoten niku mboten mungkin. Nggih nuwun sewu Lesmana niku cen-cahe glidik, cen-cahe niku gesut. Ning nuwun sewu, mengke nek pun dimengku garwa. Menenge menawi sampun Dewi Asmarawati sampun kawengku garwa dening putu kula pun Lesmana Mandraguna. Oh, kula kinten Lesmana Mandraguna saged istiqomah nggih. Mekaten. Nggih. Wong nggih pun kula ajari, jajane Lesmana niku pun kula ajari. Lesmana, nggih putuku cah bagus, kowe sesuk nek wis kelakon rabi karo Asmarawati, kowe nek weruh wong wedok, ketemu wong wedok ning dalan, kowe mbatina ning omah ana, ning omah ana, ning omah ana. Luwih ayu, luwih apik. Aja njur
Kowe takon regane aja njur ngono ya nggih. Lah piyambakipun nggih sampun manut, piyambakipun ugi sampun mendel. Ngaten. Nggih. Kuwatos sing manah kula menawi ngantos sak mangke Raden Lesmana dhaup kalian anak kula pun Asmarawati. Malah kepara anak kula pun Asmarawati sampun kemareng ngandhut cabang bayi putra saking Raden Lesmana tumuli dipun tinggal nglidik kalian Raden Lesmana. Oh, mboten. Putu kula Lesmana Mandrakmana benten kalih sing niki niku benten. Babar pisan mboten sami kalih niku. Babar pisan benten nggih. Sampun boten sakuwatos. Menawi bab perkawis menika kula ingkang saged tanggel jawab. Menawi ngantos sak manggeng ping putra pun Dewi Asmarawati atine disia-sia kalih Lesmana, kula sing tanggung jawab. Nggih, Matur sembah nuwun nggih. Sampun. Monggo kula aturi paring dawuh kang ketela dipun paringaken menapa mboten. Nggih, nuwun sewu. Kula ing sak mangke nedya nanting dhumateng anak kula pun Asmarawati sebab menawi ngantos mboten tresna nuwun sewu kalian Raden Lesmana Mandrakumara kula ugi mboten saged meksakaken awit menawi ngantos tresna menika dipun peksa mengke mboten badhe nuwuhaken kawonten ingkang prayogi nanging malah kawontenanipun badhe kriwikan dados grojogan geguyon dadi tangisan lho Mbahan. Segra-segra yen permana kanca segra ngraket nawang sesangga nalendra ambek marwa sing sanggatri gumulung katri gumulung mangrompak ing wadya Kortokro reka kiri-kiri Lo nanggono magawe gelari rawang-wang Didemadane kawontenan garing sila bentana semanten Datanmu badatanmu sik legengane kaya pratima golek kuncana sang pandhita Sukalima sang tapa Gandara nampi sabdanipun nata negaring sila bentar sang Prabu Asmaradewa eling-eling nalika semanten sabda pantika raja Brahmana ratu datan kena wola wali kaya banyu manggondong sendhik nalika semanten kasaru gedhering jaba piyang ngarsa takaping kula kawasiban bono amuk apa tukang dadi darurane ora nemajan pedhal saka kurang kekajang medhusa kewantelan Jawi amung semanipun pusan saking Garing Amarta Atmaja Kilurah Semar Badran gesang Kilurah Petruk kantong bolong sumamono Kilurah Bagong pantun minggah madang datuli praja negari Solo bentar rebeber pindho sarta temetan kegagakan samya mulat mangrombeng para kawula kancana daya piyak-piyak jaluk dalan
Sinowati caket kinari ambo maklume mbak ombak ing samudra ana bali lumut amra kanggo awit to denjeng-denjengan jagat pangestu ngoro wayah Bathara jagat wilah kula nuwun sewu dereng ngantos puranggen kula matur sak pejagung kalian Bapa Penemban Durna la kok menika wonten wawungan ingkang rawuh minggah wonten ing Ndatulaya Praja negari ing Sela Bentar menika wujudanipun kok kula sawang benten kalian tiyang sanesipun wujudanipun sarwa dawa astanipun dawa grana utawi irung menika ugi dawa sukunipun ugi dawa wela kisana nuwun sewu sampun kinten kula tumambu yekti saweg sepisan menika kula wanuh panjenengan menika saking pundi sinten asmanipun kisana namit pasang Kalimantabe dinebena ngelodune dumawahing tawak tuwang linepat ing tolak manusipun nuwun sewu sakderengipun menapa kepara nyata kula sowan wonten Praja Negaring Sela Bentar wonten ngersanipun Sinun Prabu Asmaradewa inggih pancen wonten mriki kisana adeging Kraton Negaring Sela Bentar mboten wonten kalih inggih kula pun Prabu Asmaradewa jagat Dewa Bathara nah nganten mboten klentu anggen kula kekalangan Malaya ngatasipun kula wonten ing ngajeng wonten ing tapel wates Negaring Sela Bentar menika kula waca wonten plakat tulisan Negara Sela Bentar nah mila kula tumuli tanpa walang ati tanpa ragu kula leboni bledeng Kraton Negaring Sela Bentar inggih jebul kula saged milanggih kalian paduka Sang Nata Sinun Prabu Asmaradewa inggih kisana panjenengan sinten nuwun sewu sakderengipun nderek nepangaken mbok bilih ingkang dimestani dhateng kawula awon tanpa rupi kula wingking saking Madukuwaning Karang Tumaritis nami kula pun Petruk Kantrong Bolong ora tak jipuk saut sekong heeh Ki Lurah Petruk Kantrong Bolong nggih abdinipun para Pandhawa nggih leres nuwun welah jagat pangestu ora wae jagat mboten nginten babar pisan menawi Kraton Negaring Sela Bentar krawuhan dagelan kondang lho sampun ngoten niku to kula niku isin kok ya ora kula iki sekelas bintang tamu kula sami kalih kelas Walaya niku sami kok sampun ngantos ngenten dagelan kondang sampun panjenengan menika pancen estu piyayi ingkang gecul kumarucul nembe nyawang
pasuryanipun wujudanipun menika amit sewu sampun damel kula gumujeng. Ya nggih ngoten niku kok jenengan. Pancen niat kula urip wonten Gesang Madyapada menika mbok bilih sampun dipun utus dening Gusti Ngakarya Jagat kula menika dados panglipur tumrap para kawula dase. Tak jaluk ngene kok. Tak jaluk kok ndak tau mangan. Kowe gawe aneh kowe. Kowe iki ngrusuh kok njaluk panganane kancane. Aku ngeleh kok, Tru. Wo. Nek pangan nek limbukan. Ya. Men gawe meneh. Ha iya. Nuwun sewu lajeng ingkang wingking menika amit sewu ingkang matane amba. Matamu kowe. Gong, apa? Ngati-ati sowan ratu. Aku dimatak-matakke. Lara atiku, Tru. Amit sewu. Nyuwun pangapunten Kisanak. Ingkang netranipun amba menika sinten? Kula nate mangertosi kok namung liwat gambar nanging boten nate mireng asmanipun menika panjenengan sinten? Kowe ora terkenal, Gong. Wis men, Tru. Ora ana sing ngerti aku ya ora apa-apa. Heeh. Kula ingkang abdi pun baut sinuwun. Donge bengi niki kula mangkat. Ning gandeng nggih kawontenan. Inggih, Lurah. Nggih. Ora neka-neka to, Gong. Kula Bagong. Oh, ki Lurah Bagong. Nggih. Bekti kula konjuk sinuwun. Nggih, kula tampi dawa sami-sami. Nggih. Pun prayogi kok lenggah kula. Lho. Foto dhisik ora. Oh, mbangane anu. Oh, Petra Kantong Bolong Padha Raja sak prantamu, Petra. Oh, Penemban Durna. Heeh, sowan teng mriki. Heeh, aku sowan ngersane anak Prabu Asmara Dewa. Oh, nggih. Heeh. Ajeng golek sebrakan apa? Dengkulmu mlacat. Wah, aku ki pandita sugih. To padake wiyaga. Ora ngawur, ora ngawur kowe, Petruk. Mboten berban. Bekti kula kunjuk. Tak tampa. Pangestuku tampanono, Petruk. Nggih, wajan aku mambumi iki keselak-selak. Ditutupi to, Beneman. Nah, men ora nyelaki, nggih. Oh, Bagong padha slamet tekamu. Wilujeng Penemban Durna. Bekti kula kunjuk Penemban. Oh, ya, pangestuku tampanono. Nggih, pun angsal wedang. Wis. Lho kok kula dereng. Oh, Mbak Mrama ya urung tekan kono. Oh, nggih, mboten napa-napa. Kula entosane. Heeh. Prayogana Bagong, sampun mboten kurang prayogi. Petruk Kantong Bolong Padha Raja sak pratamu. Wih. Ngendikane kudu ngene iki sinuwun Baladewa. Iya. Bekti kula kunjuk Ndara Wilujeng. Iya. Pangestu tampanono, Petruk. Nggih. Sampun kawula pundi? Bagong kudu slamet kamu. Nggih, kula tampi. Lho. Kowe dinahi apa ya kok tampa? Apa to? Nggih, Wilujeng, bekti kula kunjuk sinuwun. Ya, pangestu tampanono. Nggih, kula pundi? Usake dene kono bengok-bengok aku nek ora melu bengok-bengok ora marem. Sakarepmu, nggih sakarep kula. Ya. Linggo sakarepku ora linggo ya sakarepku. Prayogana pun penak. Ya. Ki Lurah, wonten dawuh sinipun. Sewu-sewu kapatan kula nuwun sewu. Wonten wigatos menapa wondene paduka rawuh wonten Prajanegari Sela Bentar. Kepareng matur saderengipun tebas Siti Sekul binten ing ron klapa apurun tampa bilih wonten lepat ku anggen kula matur warsa paduka. Sinuwun Prabu Asmara Dewa. Inggih mboten dados menapa Ki Lurah. Nggih. Ndungga monggo kalih. Sowan kula sepisan ngaturaken sembah bekti kula kunjuk marang ngarsa paduka sinuwun Prabu Asmara Dewa. Inggih kula tampi dawah sami-sami. Nggih. Angka kalih sowan kula ngaturaken sembah bekti kunjuk saking pepundhen kula pun sinuwun Puntadewa. Inggih kula tampi. Nggih. Angka 3 kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk saking Ndara Werkudara punjuk sinuwun Prabu Asmara Dewa. Inggih kula tampi. Nggih. Angka 5 kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk saking Ndara Arjuna Ndara Janaka sak wonten ngarsa paduka sinuwun Prabu Asmara Dewa. Inggih Kisanak. Nggih. Angka gangsal ngaturaken sembah bekti kula kunjuk saking Ndara Nakula. Nggih.
kula tampi. Nggih, angka 6 ngaturaken sembah bekti kula kunjuk saking Ndara Sadewa. Inggih, kula tampi Ki Lurah. Nggih, angka 7 ngaturaken sembah bekti kula kunjuk saking bojo kula Purantawati. Inggih, Ki Lurah, kula tampi. Nggih, angka 8 kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk saking Pak RT teng dusun kula. Kunjuk Sinuwun Prabu Asmaradewa. Inggih, kula tampi nggih. Angka 8 kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk saking Hansip dusun kula. Inggih, kula tampi. Terus saduk lho kowe, Truk. Gek matur malah ngatur kowe bekti pambagya Raharja. Malah sambutan. Ya Gong, ya. Sabar. Gugup ya aku arep matur kowe. Aja kono. Ngedepopme kok gugup. Enggak dikono. Iya. Lajeng salajengipun wigatos kula. Sowan kula mboten saking pingajengan kula piyambak, nanging pancen wonten ngaturaken duta panglawung. Duta panglawung, duta kongkonan panglawung Rajapati sinten ingkang seda? Oh, anu mboten seda. Lho. Ngaturaken duta kongkonan saking bendara kula nggih pepundhen kula para Pandhawa wonten Garing Amarta. Mungkin dados ing kawuningan bilih sakmangke kula dipun timbali utawi dipun utus sowan wonten Praja Garing Sela Bentar ingkang wigatos kula nedya nanjaken menapa lakar kalersan mekaten bilih paduka kagungan putri ingkang sesilih tawi wangipun Dewi Asmarawati. Manjen leres mekaten Ki Lurah. Kula gadah anak inggih menika anak kula wedok pun Asmarawati. Wah, ngaten cocok kalian menapa sing dawuhe para bendara kula para Pandhawa. Inggih, Ki Lurah. Nggih. Lajeng wigatosipun napa kok kula nakokke ingkang putra-pun Dewi Asmarawati nalikanipun pasewakan negari ing Amarta geger samadaning pasewakan. Geger samadaning pasewakan nalikanipun semana ngrembug perkara negari Ngamarta ingkang ketaman pagebluk. Mayangkara negari Ngamarta ingkang sampun wonten 3 candra ketaman welaking Jawata. Nalika semanten Sinuwun Puntadewa sampun pikantuk sasmita, Sinuwun Kresna ugi sampun pikantuk sasmita. Bilih negari Ngamarta saged wali nirmala temajati jati mahmulya, waton saged ngayonaken utawi piranganipun para Pandhawa saged mengku garwa. Inggih menika putri saking negari Sela Bentar pun Dewi Asmarawati. Mekaten nggih. Mula saking menika waleh-waleh menapa sowan kula namung badhe ngebun-bun enjang Jawasonten. Jawasonten menika ateges grimis. Lajeng sowan kula menika badhe ngemis wateng putra-putri paduka pun Dewi Asmarawati. Kula nedya boyong wonten negari Ngamarta nedya kula dhawuhaken kalian peranganipun para Pandhawa. Mekaten. Jagat Dewa Bathara. Mboten ngenten babar pisan bilih anak kula pun Asmarawati dipun kersaken dening para Pandhawa. Nggih sinipun. Mekaten. Lajeng sinten ingkang badhe dhawuh dumateng anak kula pun Asmarawati. Kula nek niku kirangan. Niku tesih dereng cetha, keputusane sinten niku tesih dereng cetha. Sebab nalika semanten pun Pandhawa piranganipun Pandhawa pun didangu kalih Sinuwun Ndrawati. Sinuwun Puntadewa didangu. Yayi Prabu menapa panjenengan ingkang kersa dhawuh kalian Dewi Asmarawati piyambakipun mung paring dawuh, "Mboten Koko Prabu. Kula ngopeni bojo siji mawon kabutan. Napa melih ngopeni bojo loro?" Ngaten. Ngaten niku. Sinuwun Puntadewa mboten kersa. Inggih, Ki Lurah. Nggih. Terus sing bar niku sing didangu Ndara Werkudara. Nggih. Sing didangu Ndara Werkudara ngeten iki. Werkudara, apa kowe di Ndara Werkudara mamangsulan? Ngaten niku. Kok kaya wong nguyuh. Hus. Ngapa to, Gong? Ora apa-apa. Aku kan supreh ki kon nuturke nguyuh aku malah digusah. Lah ngopo? Aku nang njaba ngenteni kok malah ayo jan ngono kuwi kok ora. Apa to? Heeh. Tak kira aku digusah. Heeh. Ndara Werkudara muni ngaten iki. Wah. Auga kon rapi Asmarawati. Lho, kena ngapa Sinuwun Ndrawati ngoten niku? Aku ngopeni 3 kabutan, apa meneh 4. 3 sing tak openi udu wong kabeh. Apa meneh aku ngopeni wong. Wah, repot. Wah, sedih. Ngoten niku. Terus Ndara Janaka mboten didangu. Ndara Janaka iki bojone akeh banget kok. Ndara Janaka iki bojone akeh banget. Wong wedok pundi-pundi sapa to sing ora
tresna karo Ndara Janaka. Nggih, kanang-kanang niku pengananganing jagal lancuring bawana. Hus. Lambemu ora. Lha apa? Lelananging jagat lancuring bawana. Oh, tak kira. Heeh. Niku malah rikala semanten kula didangu. Apa kowe Petruk Sinampunta didangu wonten kalih mesem? Napa Ndara? Kula niku wong ekonomine angel, kula niku wong kere kok. Kula niki ming wong sekeng kok ngarep ngopeni putra ratu niku ra mboten kelakon critanipun. Pun kula bojo siji pun trima. Nek ming perkara arep nggayuh kicot e nyang njaba kathah. Ngaten mawon. Nek mbebayani mekaten kula nggih. Kula waleh-waleh menapa sowan kula namung badhe ngemis dumateng paduka nedya kula boyong sinipun. Nuwun sewu Ki Lurah, wekdal punika kula nembe kodheng penggalih kula. Lho kok kodheng? Awit Begawan Durna rawuh wonten praja negaring Sila Bentar menika ugi nedya ngayonaken dumateng anak kula Punas Semarawati. Nggih. Niki. Nggih. Niki. Nggih. Ngayonke Kang Putra. Inggih Ki Lurah. Wela. Ajeng didhawuhi kalih sinten? Putra Ngastina pun Raden Lesmana Mandrakumara. Ngaten to. Oh nggih, nggih. Kula kinten arep sing dirabi niki. Merga nuwun sewu, kaya niki wis jeleh karo jaran. Lho. Sebabipun lho nuwun sewu, kula niku ora kok apik-apik, ora kok sombong. Nggih. Kula niku arep wong kaya ngene leh kula meguru ya ada. Merga kula mesti nderekke Ndara Janaka. Nggih. Ning sing tekan semrene kula urung iso menguasai ilmune niku kok iso ngono lho. Ana ning atase wong kok rabi karo jaran. Niku lho. Inggih ingkang cetha mekaten dawuhipun Mremban Durna Ki Lurah. Tan samar pamoring sukma sinukmaya. Sinukmaya winaya ing asepe. Oh, nuwun sewu. Luwung mangparing kemawon Kang Putra kalih kula. Sababipun menapa? Mengene sampean maringke Begawan Durna. Rabi karo Lesmana malah Kang Putra malah ngrekoso uripe. Napa nggih? Nggih. Bener. Mangparingke kula mawon mengke dhaup kalih para Pandhawa. Cetha mboten dawuh wonten juranging kasangsaran nanging nedya dawah wonten ing kasur babut empuk kan nek paring kene kok Rabi Lesmana wah mengke malah minggerus anane merga nuwun sewu sampeyan niku ngertos dhewe priksa dhewe kudune lho Lesmana niku ana anak ratu nek dipitung bagus yen bagus sugih yen sugih ning nuwun sewu Lesmana niku kados pundi alaneh pripun kurang sekilo lho tegesipun kirang kocluk ngaten mawon niku napa enten critane Hara anak ratu kok golek kodhok coba sore-sore pasewakan ditimbali teng pasewakan sowan bapakne sowan wong tuwa niku sikile gubalan ndut terus bathuk enten sentere nika niku apa ya mempreng ngoten niku anak ratu kok kocluk kaya ngoten niku coba nek sampean maring Kang Putra pun Dewa Semarawati kalian pun Ndara Lesmana Mandrakumara malah mengke sampean rugi sinipun. Suara gimbal manyar-manyar dek neng dungkul ana alas dadi wana. Petruk kantong polong kowe wani nyamah asmane Lesmana Mandrakumara. Nuwun sewu. Tiwas lek kula omong klesak-klesik jebul ya mesa krungu. Mau apa dikira? Apa mbok kira Begawan Durna arep wong tuwake apa to kira sudarungu? Apa to kira aku ora krungu karo apa sing tak atur kersane anak Prabas Maradewa Petruk? Kowe ngalah wae. Gandeng perkaramu karo perkaraku kowe ngingina karo putuku Lesmana Mandrakumara. Bab elek Lesmana Mandrakumara wis tak ngapura. Nggih.
Ning tak jaluk kowe bali wae ora usah ngayonke Dewi Asmarawati. Gandeng tekamu kalah dhisik karo Begawan Durna. Kowe uga ngelek-elek ngina karo Putu Lesmana Mandra Kumara kowe bali ya. Ora usah tak ngayonke Dewi Asmarawati. Lho nuwun sewu. Kula wonten mriki menika sowan wonten Praja Negari Sela Bentar. Kula sowan ngersane Sinuwun Prabu Asmaradewa. Kula ora sowan ning Sokalima, otomatis nek umpama kula sowan teng Sokalima, sampean duwe wenang paring dawuh kalih kula. Sampeyan niku enten ngriki ming daya. Kula teng ngriki nggih daya. Mboten enten jamak lumrahe ana daya kok ngundurke daya niku mboten enten jamak lumrahe. Petruk Kanthong Bolong kowe kena kandhane ora? Kowe kena dikandhani apa ora? Asmarawati wis arep dhaup karo Lesmana Mandra Kumara. Asmarawati wis arep diwengku garwa dening Lesmana Mandra Kumara. Kowe bali gandeng tekamu kalah dhisik. Tekamu kalah dhisik kowe bali matur karo pepundhenmu Para Pandhawa. Ora sah ngayonke Asmarawati. Oh, kowe bali Petruk kowe wis kalah dhisik karo Begawan Durna. Kowe wis kalah dhisik. Mau iki rembuke wis cetha, rembuke wis dadi. Kalamun Dewi Asmarawati bakal menunggu garwa dening putuku Lesmana Mandra Kumara. Petruk kowe bali kowe aja ngel dikandhani. Kowe kenenga tak kandhani, mumpung isih dikena kandhani becik-becik. Mumpung aku ora gunake sarana kasar. Kowe bali kowe tamu kalah dhisik, tekamu kalah dhisik karo Bapa Mrembandara karo Praptaku ning Praja Negara Sela Bentar. Kowe bali ora usah ngayonke Asmarawati. Sik, nek ngene iki kula mumet. Sing arep rembugan kalih kula niku kono apa kono? Ngene wae, Tru. Piye? Bagi tugas piye? Kowe ngladeni Begawan Durna, aku tak mungsuh Prabu Baladewa. Ya. Ngono wae kok kesuwen ora? Ya. Tandangan oleh tandange. Nuwun sewu Mremban. Kula wonten mriki menika sowan ngersanipun Sinuwun Prabu Asmaradewa. Bagong kowe arep ngopo kowe? Arep ngandhani apa kowe? Nuwun sewu Sinuwun. Kula sowanten mriki nika sowan Sinuwun Asmaradewa. Kula ora sowan ing Mandura. Dadi kula ora butuh keputusan saka sampeyan. Nadan ngibaratipun sekranjang koplak wedhanipun Begawan Durna. Mboten badhe kula agem, mboten badhe kula pidhangetke. Nanging nadyan seklimah penggalane Sinuwun Prabu Asmaradewa, nedya kula gugu, nedya kula rungokke. Wah, kowe apa ora mawas karo derajatmu? Apa kowe ora ngilo karo cengelmu? Kowe iki mung wong sekek, kowe iki mung wong ora duwe. Kowe iki mung wong elek nyolok mripat. Kowe kok arep ngayonke karo Dewi Asmarawati? Bagong kowe krungu kenek kandhane ora? Kowe nek kandhane apa ora Lesmana kuwi arep rabi karo Asmarawati. Asmarawati wis arep diwengku karo Lesmana, karo anakku Negara Ngastina. Nuwun sewu, Sinuwun. Sampeyan ki sing nek dikandhani apa ora? Sampeyan teng mriki niku ora duwe wewenang menehi keputusan karo Bagong karo Petruk. Sing duwe keputusan menehi keputusan wewenang niku Sinuwun Prabu Asmaradewa, ora kok sampeyan. Sampeyan niku teng mriki wong neneka, sampeyan teng mriki niku daya. Sampeyan niku teng mriki daya. Ora ana jamak lumrahe daya ngundurke daya niku mboten enten critane. Oh, kowe ngayal kandhane kowe arep wani karo Begawan Durna. Kowe arep wani karo Panita Sokalima. Rupak wani jembar wani. Dasare kendhisik kula ora tau wedi karo Begawan Durna. Bagong kowe ora kena kandhani. Ora kena kandhani apa kowe arep kewagang mungsuh Kyai Nenggala. Kowe iso ngalahke Baladewa kowe lakoni samboyong Asmarawati. Ya, padikira aku ora wedi karo apa dikira aku ora wani karo kowe. Kowe samboyong Dewi Asmarawati watari iso nglangkahi kuwandane Petruk Kanthong Bolong. Wo. Ngapa itu? Aku njur ngangke kuwandane Petruk Kanthong Bolong. Nah, nyileh. Ah, nglangkahi kuwandane Bagong. Oh, angel rembukan papat cepet ngene iki angel. Gonta-ganti swara ngene iki angel. Bagong kowe menungso ora tatanat. Kowe keparat ketekamu kalah dhisik karo Prabu Baladewa. Ayo kowe rasa ngayonke Asmarawati. Oh, kowe rasa ngayonke Asmarawati Petruk. Sampeyan sing ora rasa ngayonke Asmarawati. Sampeyan mengke malah kelakon boyong Asmarawati, Dewi Asmarawati diwengku karo Ndara Lesmana Mandra Kumara, malah kanane menggerus, kanane mesake ora iso bahagia. Nenek Dewi Asmarawati kasake para Pandhawa. Oh, nuwun sewu. Mengke malah iso tentrem, makmur, subur, ayem, tentrem tata titi tentrem uripe Dewi Asmarawati. Bangane nek rabi karo Lesmana Mandra Kumara. Krungu ora sampean? Sampean nang kene iki mung wong neneka. Ming teka
teko ngombe wedang mulih. Lah kok arep ngundurke wong barang. Kula teng mriki niku ya daya, sampean niku wis to lerem sabar sare nyumet rokok. Betara kok mboten niki kula sukani Rasudi. Udute wong kere. Lho aja ngece. Dumeh kula kere niku udute niku malah mahal. Mbako colongan. Mbako colongan. Saiki sayembara, anake sayembara. Sayembarane napa? Sapa sing keduga iso ngalahke Prabu Baladewa? Kuwagang bisa mboyong lawan Dewi Asmarawati. Dadi. Po, Petrus saiki anake sayembara. Sayembarane napa? Sapa sing kuwagang bisa nguturke Begawadara ngalahke ngasorke klicane Begawadara? Po, bakal kelakon bisa mboyong lawan Dewi Asmarawati. Ayo metu njaba, dudune kene papane unatur katingan. Ayo metu njaba nek pancen kowe duwa kendel. Ayo tak enteni ning tapel wates negara Sela benar. Nuwun sewu. Bapak Penembandurna kaliyan Sinuwun Mandura sampun medal kok panjenengan teksih wonten mriki. Oh, metu kok dipeksa. Ayo mengko wae, awitena nek ditokke ora kena metu dhewe. Nggih Sinuwun. Ki Lurah wonten dawuh. Kawontenanipun kriwikan dados grojokan nggo dadi tangisan mboten napa-napa. Nika mengke kula sing nandingi. Merga nuwun sewu. Begawan Durna niku wonten pundi kemawon mesti nggawa sing jenenge soto Kurawa. Soto Kurawa. Iku mesti pendak-pendak enten pundi kemawon mesti gur gawe rusuh, mesti gur gawe kisruh. Nggih kula nggih. Malah ngaten kula nyuwun pamit. Kurawa tak undurne terus mengke kula tak nyuwun dawuh saking Sina Asmaradewa. Inggih, borong katentreman praja negaring Sela bentar. Ngarsa paduka ki Lurah Petruk Kanthong Bolong. Wah, aja ngarsa paduka ngono lho. Kula ki ming wong kere kok disebut ngarsa paduka. Pun kula nyuwun pamit nggih ngatos-atos sampun kados lare alit ki Lurah Petruk nggih Sinuwun. Apa kuwi? Ana kor kok karo kelakepan lho. Wah. Nek ngantuk ki ya ora dipaksa nyekel mik. Mbangane kekemplok. Ki Lurah Bagong nggih. Anu nuwun sewu Sinuwun, kula tak nyuwun pamit medal. Nggih. Merga nuwun sewu. Begawan Durna niku genah cetha nika mesti cetha genah banget pasti nggawa Kurawa. Nggih. Nika nek mboten kula undurke, mengke malah kanan Praja Negari Sela bentar mboten badhe tentrem. Nggih, Ki Lurah. Nggih. Nggih pun ngaten kula nyuwun pamit. Nggih, ngatos-atos. Nggih. Ndara patih nyuwun pamit. Nggih, ngatos-atos Ki Lurah. Nggih. Marang jenengan. Nggih. Anu soalé nika anu amit Prabu Baladewa nika niku wonge temperamental. Nggih. Apa mungsuh Petruk nuwun sewu. Petruk niku wonge kodo. Mekaten nggih. Wong wingi men bojone disabet hanger kok. Lho, kok saged gara-garane anu memehi kumbahan. Lah, nggone Petruk campur karo nggone anake. Lampun garing, Petruk menguat apa selak kesusu arep lunga nyaut kleru nyaut ngene anake keciliken sesak Petruk. Mekaten nggih terus bojone diunakne, "Kowe iki wong wedok kok piye?" Sautke hanger sabetke cengele bojone. Wah kula malah mesake. Truk mbok nek kowe iki karo bojomu kaya ngono bojomu tak cia-cia iki kekno aku wae. Ngaten niku nggih, soal Petruk niku emosian wonge. Nggih, ampun nek mboten kula sidhem. Mungkin ndak kanane mboten prayoga ampun pareng Sinuwun. Nggih, Ki Lurah, nggih.
Ndrawati nyuwun pamit. Nggih Lurah ngatos-atos. Nggih. Soale Begawan Durna niku nek mboten dindakke kamurkane mengke malah mboten prayogi. Nggih. Pun nyuwun pamit. Nggih Lurah ngatos-atos. Nggih. Ndrawati nyuwun pamit. Sakarepmu. Waduh. Ampun pareng nggih sinuwun. Nggih. Ambune wong entut kok ora. Mbok dikon lunga Nggih, sinuwun. Ki Lurah, apa anu pripun? mang medal. Oh nggih. Mana nggih? Nggih, ngatos-atos. Niku belok ngiwa. Nggih. Wonge wis ora ana kok isih krungu suarane. Kula sinuwun. Pangapunten. Masuk angin iki. Wola. Ana patih sebo kok karo ngentut ngapunten. Patih wonten dawuh. Gandeng kaya wis purna jejiban pasewakan marata budhana kang bubarna kang padha sebo ingsun kundur kedaton. Nggih, sedika ngestaken dawuh. Nyuwun pamit madal pasilan. Ngati-ati aja kaya bocah cilik Patih. Purna gatine mananggilan. Arsa sang rata kundur kedaton saking dampar njol pinapin gamaran gading. Kadharaken sang jaring purban jadi manggung tanggung Joko paloro. Sinten niku? Aku. Kawisan saking Bandara tindak nyon sang Sri Naranata lamun katiron saking Mandrawa tansah reruntungan candrane sang nata kula wau.